Halo YouTube, kembali lagi bersama saya di channel Adi Godes. Hari ini kita lagi di Wonosobo. Masangan udah, masang atap Aldiron. Gimana prosesnya? Iya, barangnya ya 6 meter kedoke. Yosi Habim luasnya kolom piro kita kira-kira ayo RT aku rasanya jen sadu gunung ya gunung ayo bukitan ayo gunung kabeh. Enggak no pet kene ya. Weng ngobenan to rasol. Jadi. Wah. Wonge keselan ndok ono kae wong. Nah, iki ya. Jangan warna sih menteng-menteng. Oh. Hah? Iya. Ya. Wong masih ngeduno sampah-sampah. Biasa nek ape finishing ngono kae wis ora. Dene sampah. Lantai piro iki, Boh? Lantai 7 boh piro iki? Pol ngisor kono. Alhamdulillah barang wis munggah kabeh dari masang gila ya paling rong dino apa ora. Oke, barang wis kabeh tak ombok ngene pokono garing langsiran rono. Yo muga-muga cuacane ora udan jadi cepet des bayaran era. Alhamdulillah wis entuk setengah pasangan dari sing setengah, tapi yang setengah ini keganggu ya steker bongkar iki dibongkar tengah pasangan. Nah ini wis jadi sepasangan garis tengah pirang jam ini jam lah ini garis tengah barangnya tumpuan kolang serene pasang dhuwur lumayan ya. Ini lantai piro ya? Lantai 3 ini agak papat. Muga-muga ora udan ben lancar sekabehane. Skrup. Tunggu masang. Lah iki wis sampai rampungan ta. Kayak gak iso kae steker iki piye penae. Tinggal mulai sik apa ya. Jos kabeh. Perpos nakes dipasang. Oke. Sekian dan